nggih. Para kateng sedaya budaya kagung dalem tindak satu kinomatan. Menika barakan sampun nane kewan alas kang sarta galak ingkang sampun kelaraken wonten karsa panjenengan sami. Nuwun sewu nuwun pangapunten. Amargi wedalipun terbatas ing mriki selajengipun arupi pasukatan kota terakhir ugi arupi pasukatan tek-tekan. Metalipun rampak barok kados petiki prahipun kita sawarga ngaturaken cukup pinarak sugeng pirsani kados titik punanipun pagedaran. Roga sami putra ngaturaken nuwun. Nuwun. Nino nate. Rogo Samboyo Putra. Nino nate. Ayo adik-adik saya dengar pak, dengar pendek. Nol sewon mas-mas ini harus terpikir. Menyal saking sal sonok wis sonokan sampai lima bak pot tering pomat bak kedara kau tak berikan candra di tinong porokan dan putro. Ekang di tinong gokan sampai merasuk wis sonokan berat jadi dan dam jak dam jak cemelorat candra di tinong drok atio selok lagi di selok ke karan patu. Lagi di kang resmet kang ketinggal merabok candra nih. Cemelorat di tinong drok atio suryo kalaki muncul kang lagi madangi jakat. Nino nate. Sekoro yo nono
Wayahe gegering jawi ramene pasiratan aku medalipun Sang Prabu Singobar jengkaripun Prabu Singobar Karendaning Prabu Singobar ingkang sami mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wonorin Boyo wana kang aran alas lir gedhe boyo kang arep pengemu Alas kang cumudel akeh pokoyo pengimpuh kang gedhe gara-gara kang gedhe. Kapital sakmenane kewan alas kang sarta galak. Wadya bala Prabu Singobar. Naga Lotus Wah Gojlek gojlek Iblis laknat cok bedaing bumi aketekin jagat Inarwan Dewi Sok langit Bikantuk Prabro Joko Lono Siwan Donokulo Hanyalo Yoporo Joko Tunggal Nyawiji badeng lamar Dewi Sok langit Kasaru Prabanyo Nogo Lar kumbang Dalipun barisaning para naga Saru Prabanyo Naga Heroes Gredaning Prabu Singobar Mijil saking Kuntol doyo Tumut jawa tering projo Kediri kumpul ning alun-alun Bebasan perang rojo sewu negoro Gojlek gojlek Singa Barong
cokang geki Wani soto ane dekate jian larang apa pucuk ing tuwa kang besok wani saiki wani natyan katangi Percaya yen singa baraga bakal kamong sapa ndoro ana kita rumangsa ing mengi tekeko kayu luput tok ing lara luput tok Rata cewa rata cewa lukit Cep seta jatakan Purun panalakuan Tanono Allah.
satemah tirta mali adung tanono karangi kawa mami kunodo dutan si kirono Gembira, bajang, DKTC Yen, Latus, Lar Kumbang. Thank you.
Dusun Madurian Ringin Pintu Pelamane Kang Abah ing Laladan Kabupaten Kediri dipun paringi wilujeng selamat rezeki ingkang kathah barokah dipun paringi kesehatan amin amin ya rabbal alamin. Bung pilih ing mriki kita sabarenggo wonten kledak kladuk ing ngatur kota itu mangsuwe kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan khusus kagem bapak dalah ibu ingkang dahar satu pinormatan ing mriki kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi akhiripun dening para kadang putra-putra panglipur ingkang saged pinanggih rahayu kalis saking sabdikono jaman kepungkur ana jaman Sayyidina
poro-poro kagem nonton ingkang kahilangan kunci sepeda motor ketinggalan di parkiran ya yeah. Kunci remote sepeda motor bisa mengambil di atas panggung motor sebahun.